Cuma sombong. Ki sombong apa wong tuwek. Di mesemo Yud. Aku ki umurku wis 330 kuwi durung kok omong sombong ngene. Lek gak ono ujute. Lek mangane nunut. Nggih. Hah? Kok golek men malu. Anane ngene ya ngene ngono. Lah ya. Nggih. Aku diseneni apa Yud? Ya sik enom. Kepengin dadi rondo melo ngledruk subur, sabar, sapari. Gak peginan. Nyinden Pak Gondo malah. Nyinden, Pak. Kula nyinden. Niki nggih nyinden, Pak. Iya. Nyinden melo Pak Gondo Malang. Kuwi nyinden wayang apa nyinden? Wayang. Iya. Anu. Melok mata di Sengguru. Mboten. Melok sapa? Tumut Pak Ardi, Dalang Ardi. Oh. Tapi anu dalange nakal. Nakal Yud. Oh. Seneng umi-umi. Heeh. Diumi-umi cek gelem. Kula ya tak krumes. Lah Pak Gondo enggak kok. Wis mati saking ya. Nggih. Sampun. Tukang bubak. Nggih. Jamaah di ngantang karo denan janene wis gano. Kancane subur, sabar, sapari. Wis kano kabeh. Nang mbahku pesen opo? Nang mbahku pesen opo? Yud, ten Antok, Mbah Yanto pesen napa? Ya ora pesen apa-apa, ya mek kirim salam kon ndongakno slamet. Nggih, amin. Kula dipeseni napa Yud? Pesene ya cek barokah, cek laris tarik. Amin. Ndang akeh duwike. Amin. Lek kula. Lah niki Yud. Iki ya padha ae iki. Napa, Mbak? Iki pikire kaya Bayu ngono. Nggih. Mbok nek wong ngene meneng. Kula Bayu ku mbok ono bicara apa ya meneng tetek jablek. Sakno kok anake Pak Peri karo Mbak Tuwek iku arepe sir nang Bayu menino moro. Yo kowe rasa ngentut lek tabio liya ae. Rasa ngentut apa? Iku cilase bojone Pak Peri iku sing dodol mas-masan iku nganakno dhuwit. Engko gak diblonjo kowe tinggal golek liya. Sebab iku dukune Banyuwangi, Pak Anto. Sing ate nyantet Pak Peri. Wis diombeni racun. Anu gelase mledhos aku. Wong kok pateni. Kowe iki wis njaluk anak wis bojo. dereng. Dereng. Heeh. Sing kali